Mawek, pripun saniki anak-anake pun padha sukses seganten. Alhamdulillah, kabeh anakku wis do mapan, do sukses, apa sing digayuh padha terusana sukses kabeh. Mulai Reza nganti sak bapak ini ning kene alhamdulillah nek di Sawang. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kembali lagi dengan ku Eva Silvi dan di sini ada Mama Kintalan. Mawek Kintalan. Oh. Mawek. Dalam. Sehat Mawek? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Kembali genduk sehat toh. Alhamdulillah saya. Mawek, Mawek kesehariannya ngopo? Gawe kerupuk yo. Selain gawe kerupuk yo masak biasa njuk keluarga. Tapi mboten tentang enggak, orang nganti-nganti mak weh tinggalnya ngomah di rumah pun? Terus aku di rumah aja mak weh aku juga kegiatan kuih kerupuk aku ya alhamdulillah aku berarti enggak jenuh ya mak weh ya? Kulina kecil nganti ke tenom ki seneng megawe jadi nganti tua ya malah sehat gerak terus so. Mak weh, pripun saniki anak-anake pun padha sukses seganten. Alhamdulillah, kabeh anakku wis do mapan, do sukses, apa sing digayuh padha terusana sukses kabeh. Mulai Reza nganti sak bapak ini ning kene alhamdulillah nek di Sawang. Bahagia yo, mak weh perasaane bahagia, anak-anake wis wis anak-anake pokoke wis padha mapan kabeh. Di wong tuwa ning nggih ayem. Ayem seneng nyawang kalane cek urip. Mak weh sekarang umurnya berapa? Kira yo, pas nek 70 yo. Kira-kira kalingan lho. Wong mamaku, wong tuaku mbiyen iki yo orang di tahun lho paling tua kur geger londo mana sing oh itu kan jawi itu kan jawi aku geger londo pas anu pas umur itu pas lahir umur tiang tahun ngono nak mau bunuh dia ini buat jadi tahun orang asli tiang Riki orang lho aku yang Jogja asli Jogja aku renenen yang Lampung ki tahun 77 kalau Mbah Kakung asli yes, sini? Iya, asli. Oh, enggak. Mbah Kakung enggak sedesa Jawa kono. Oh, Jogja sedanten. Jogja kabeh. Memutuskan untuk ke Lampung, tinggal di Lampung ngoten nopo? Tinggal di Lampung kono mau cobain jujur mau cobain okay. Terus di Kerang aku tinggal yang Menggalang. Oh, Menggalang. Menggalang yang Menggalang. Aku ora kerasan Bali rene meneh iki. Aku jadi mak awakku ya sini wong Jogja. Seko Jogja ki anak pertama ki mau sih aku matur Jogja. Oh, sing nomor loro ning Kediri. Oh niku. Rabi entuk tiyang mriko napa nggih? Yo entuk tiyang mriko yo mbah iki, mbah kuwi mau, mbah lanang kuwi mau. Mbok sukses anake jenengan sing. Oh, anakku sing nomor loro. Rabi wong Kediri to. Mbak niki tinggal teng mriko. Mbak Salembrot ning Banyuwangi. Tebe-tebe nggih. Heeh lho. Yo loro. Yo mbok kenal iki. Kenale nang YouTube ngono kuwi lho ya. Nggih, ning sosial media. Salembrot iki mau. Yo mbok sama saiki. Nggih, Mak. Berarti Mak Wek kesehariannya ya gawe ini kerupuk didol mana Mak Wek? Iya no, didol sedina biasanya anggai pirang kilo? 10 kilo, targetku gawe 10 kilo no. Iku bahan-bahannya apa tuh Mak Wek? Terigu, aci, parang-parang jenengnya kerupuk apa? Kerupuk rambah nek Mak Wek yang jeneng ke kerupuk rambah tapi nek wong pembeli-pembeli ku ini ngerani kerupuk Tony pas di Tony ku paling kerupuk Tony jadi mas Tony is the product jenisnya kerupuk Tony malahan nih aslinya ini ya kerupuk rambak bahan-bahannya ya kok tepung terus ya iya terigu tepung terigu tepung aci paron-paron iki aku ya digoleke apa diusahake irisan ngono ning bajidot. Oh, bajidot. Oh, nggih alate niko. Tapi mbok kenek apa ora wong urung dijajal. Urung teko. Urung iki ning dalan. Cek dalam perjalanan. Wis rong dina paling sesuk. Lah Mbah Kakung niku dagang iwak, Dok.
Mbah takut goleke sing nang Kuala Penet. Oh, teng Penet niko. Laut. Terus Kuala Penet terus dikeliling. Oh, dikeliling. Tak kira teng pasar. Enggak keliling Mbah. Yo, coba ya teng gedaklek. Usaha dewe-dewe sak mampu-mampu ndek. Amit aku. Teng griya niku tinggale kali sinten? Yo ku mau. Kali Mas Toni. Toni lho. Mas Roja. Yo enggak dhewe ngene. Lah ya pakah. Enggak pakah anak kancane anak. Tapi Mbak Nung, Mbak Isi ki setiap sore awal ki mesti panggang. Kayak yo cedek ya mak. Cedek. Cedek pengen di panganan apa mlayu dari mak we. Sayur apa yo sing. Bakal sayur yo dening beras yo. Nggih, duwite sing kene bareng wis gentian. Mbak Salembrut wingi niku terangane mulan teng wingi. Sebulan setengah. Sebulan setengah. Gara-garane arep balik kuwi mau. Anu apa kuwi? Tak apa era penak ngono. Gedhe nek garane corona, pilek. Gregesi saking kesele. Pilek watuk rada suwi lho guys, rada. Pokoke nek urusé hatenan aku ring tok bali aku. Kendala lah harus kali. Gandeng ku make mau. Jadi sekalian. Sekalian. Dino minggu jadi si dasar senang balik. Undur sedino. Undur sedino. Nah, mak awak kok dijuluk nih mak awak kintalan itu sinter nih. Mak awak kan putuku dengaran ini yo mama pun bangga nih mama. Tengok tini wakat tebak mama. Mak awak yo kok iwek jadi mama awak. Si kintalan ni gara-gara kintalan tu si Reza lo yo si bajidot. Oh mas bajidot. Kan ekonopo nuanggeranu. Napa mriki entengan mak sing kira enak oke ki yo ana oke isa kintalan aku yo. Apa bahasa kintalan iki mergo awake sering ngomong kintalan. Dene dadi julukan. Iya. Iki piye iki kan mak awake kintalan. Mak awake kintalan dadine dari iki. Yo anakku lanang kae si bajijote. Sampai mboten dolan mriko tambah wangi. Yo wis kepin dua aturan. Oh pun gelairan karo di apa cara Jawa ini apa ya? Dolan di rame king loh. Oh rame-rame pas nikahan. Iya pas nikahan tapi wis bobot 6 bulan 5 bulan loh kan. Wong wis 7 bulan loh sing mantu iki aku. Sing mantu aku 7 bulan ya Banyuwangi akeh dirame kuwi. Yo metenge 5 bulan gede. Mungkin nggih ajeng mriko malih. Insyaallah engko nek anak-anake bodho isek pengen lho aku yang iyalah anak isek pengen aku bulan gede anak ini teng Kediri nih kok nggak pernah iya angger saya banyak yang Banyuwangi langsung mampir Kediri kan yo nggak pada pada yang jauh lewati orang lewati yo bisa iki numpak mobil dhewe yo cepet ngono biasanya aku ditumpake kuwi apa travel sampean ki ambak yo ora sing pertama karo Semakato. Dua kali ini karo Salik iki. Karo Mbak No. Mbak No, Mbak Iti. Oh. Ini ning kok kan yang nggih rezeki. Oh, eh sih. Nanti jalan Mbak Pro. Lah yo Pro kok ya. Ya anu niku kuwi penggemar apa jenenge channel-channel anu Reza si Mbak Isti, Mbak Mas Riza nggih. Paling yo kuwi kok foto. Kapan mau buka kita? Bisa di. Alhamdulillah aku nangis untuk ndak ngomong. Piye seneng-seneng dredeg ngono lho, Dok. Bahagia, bahagia. Ora. Ora. Pesan-pesane nggih kanggo anak-anake sampean. Piye sapa? Jenengan? Aku. Nggih. Ya pesen iki ya sing ketemu apa kuwi? Dadi YouTube iki muga-muga lanjut apik beres apa kuwi?
iso tercapai apa cita-citane sing apik sing bener. Amin. Kabeh anakku sehat. Apa kok tak roh cacat? Ya. Ya enak. Lagi. Aku ora tau ngono kae. Wes ora? Yo wes. Wes. Ditutup bisa. Nggih, niki pun ngobrol-ngobrol kali makwe. Semoga makwe sehat terus. Amin. Semoga keluargane nggih sehat dan kabeh bahagia, anakku kabeh bahagia, seneng, sehat. Oke teman-teman, makasih udah nonton videoku bersama Mak We. Semoga kalian suka dengan videonya dan jangan lupa di-share ke seluruh sosial media. Oke, bye-bye, makasih. Sampai jumpa ya, Mak We.